Cenggele tangi maneh arum kontori yo gandrung manuke opo manuk podang mencok aneng witing gedang ojo mencok witing gedang mencok Agung budaya le. Pimpinan Mas Diko. Jogetane agawe bunga atine, juga kapil sikraso abawane, esem kemuyune nyoso yang semake dae, wirangga wirasa lan wirama. Bunga atine suka trampil sigraso abawane esem kemuyune nyoto yang semake dae wirangga wirasa wirama.
sesarengan kalih Agung Budaya.